sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken ugi balang-balangan gendu adicara sesungkeman lah kucamtuk sing sungkem ki sing wedok ki lho sik lemu rasa dodok Iso sungkem sing ya. wedok ya dodok bisa ya lah kok bahaya dodok yo gawe aturan mas Pak Pyoh ngono ku lah yo Lah kulino. dodok ki yo ngene lho kowe ki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho ngene plek lenggahe alon-alon plek njur ning ngarepe dimatke nah terus opo iki kowe iki aku ae ya arepe nyanyi terus langsung ngaturke kabekten ayo ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri nyuwun nidi pangestu bojoku gede sekok ah terus muni pit oh ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung wedi duh Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula niki kanca. Dumateng Pokoke- panjenengan. se Mugi-mugi kanapi. jangkrik Nah, sekolah. Galet. Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? lah kok arep mbok perkosa urung wayahe kowe iki mek sungkem tok ngene lho kok iso Lah Kita- jenengan sungkem. penasaran karo ayo kene Penasaran karo. yo maju disungkemi Iya loh. ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung duh Kang Mas Duh, Kang Mas. opo sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas Sungkem. Mbok Bekti mbok kula. dol-dol nek wis ta meneng kono lho Ndang to. ugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. tak tampa nduk muga-muga kowe bisa tresna marang pun kakang mbelit-lit ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nuju mangkang suku Kedeping Netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak lah tutut gandeng kalau diseret ngene yo digandeng ngono kuwi lho dimarahi ora kok ora gandeng ngene iki lho gandeng Ngene. ngono ayo sapa ki lis sapa ki ajeng teng pundi Mas alah ajeng ngedol anak cempeni le kok jadak tekoki barang ini tak pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo mbak Esi tak nih mbak Esi saya sembarang kene ta kunjung kok kuwi kono ing samangke menanganten kekalih kalarapan kowe damparing keprabon tumuju wonten ing pawiwan agung handum katresnan sowan wonten Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo Nggih. sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu kok Kanjeng Asu iki lho iso iya tik Kanjeng Rama kok iki iso mantan tenan lho ya ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama Radyalon gamelane Duh, Kanjeng Rama. Apa iki? kayak kuwi wis enek kok ta nah nek pake yo Tepake lho apik. apik matane bapake mbok iso Gue nek pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. wong gone bapake nek andreng yo apik ayo sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama Duh Rama,
piye Nduk? Kula nyuwun pangestu dumateng